Yuk yuk. Waduh, rokokku kok kekempet mambu kelek. Aku desa lho, HP ku Android. Wow, lampune. Manusia senengane mek gur sambat. Ngono wae mergawe ya mergawe ngono. Delok niki tanduranku telo lemu-lemu. Anak kowe niki bakale ora gelem mergawe lah terus masa depan iki koyo piye ngono. Mergawe ya enake ngene. Seneng go tuku elek-elekan ya tuku rokok. Mergawe kok ora gelem kakean sambat. Kan itu sebenarnya itu suka sama makhluknya ya kerja keras ngono. Dadi nek kowe ngandalo mek wong tuwa nem blok, wong tuwa nem lho geger bakal bengkong. Dadak utekem ki ora mung kurep ta piye. Mergawe ya karek ngene wedi panas ireng-ireng kok nek kowe kerja ya entuk duit kok. Ya iso mbok nyalon. Wong kok dosa iki kok do males-malesan. Delok niki tanduranku lemu-lemu kaya ngene. Aduh. Kowe ku ndak ya ora gelem do mikir wong tuwa mergawe kesel-kesel iki nggo kowe ngono. Besok nek telo aku iki payu mbok nggo iki ora tanggung rame kalon-alun mbok piye. Wis resik. Aduh. Leren-leren cah. Rupaku ngene iki bakale iki aku ya cewek iki. Wah, ayo kene lho. Ya Allah. Jane wis entuk kaya 50.000 menunggu tuku yuk. Waduh, rokokku kok kekempet mambu kelek. Cocok lu. Kurido rokok Marlboro. Rokokku kok elek ngene ya, maklum ya. Mergawe ya ene iku lagi bar wis entuk kaya ora gelem do mergawe. Senengane mek banggakno duwite wong tuane ae lho. Pas gatel ngene awakmu. Woi. HP ku muni. Aku wong desa lho, HP ku Android. Ono pemberitahuan apa iki? Pacarku mosok iki BA aku. Sombong amat. Instagram. Weh. Kaose api-api. Weh. Iki ya sangu 50.000 kena nggo tuku. Apa iki? Kaos iki. Weh. Kaos. Ono suwal sembarang dengah iki ndak kena bodo iki. Walah, apike caca. Weh. Wah, sing dodong ganteng karo ayu. Ya Allah Gusti. Iso nyunyuk-nyunyuk. Weh iki ya tenan iki. Nang ndi iki? Nang Kayen. Weh, Kayen. Omahku iki ya Kayen kok. Kayene iki ndi, Cah? Weh, ngarep pom. Duit semene tok kaos ya aku ya rono. Kaosku ya wis modele mengkene kok. Gase rono ae iki saiki. 50.000 dek. Waduh. Semangate iki. Wah, iki kono ora rono ya ora uman aku. Ada sing ngotot-ngotot. Ini tak ada di. Ah, ayo mangkep lapo. Kaos wis ngene lho. Mangkep lapo ke mang, mangkep ngarit. Wis bar ngaritin kok semene kan. Wah, kena nggoin sapi piro? 6. Wala. Akeh lah. Tambahi 5. Sesuk tak tuku kaos sik tanggone golek Eh, cewek. Gusti. Yo wes, yo. Ngono. Hati-hati yo. Ya. Mangkep nang ndi kok mang? Gone gembale ngene kaya wong apa iku?
Kon iki nang ndi to kok dibas ngene ra jogo kabeh lho barang apik ngene. Ini anu mas, mungkin nang bumi mas. Yo, Mbak. Potongan 10.000 coplok entek ini dhuwur kene Bang kok duduk tak berdiri semua kan ini lampune malah kayak jeduk-jeduk. Apa ini tidak? Kok kan jelas bakul apa suman kerbau kok diceluk ira ini jelek di acok gorokane tuku wah tiba-tiba perang di duit sing arep maring kowe deloken iki lho nggo duwe aku arep tuku aja ngenyek pepakeanku ngene Gusti Allah ora seneng nek ngenyekan yo Lah sampean ngopo mas? Nggawa arit-arit barang mlebu kene mas. Dono sik. Tak dono aretku aku bar balik ke sawah bareng ngono iki HP Androidku iki muni iki ana pemberitahuan kok Instagram ngono lho jare ana kaos apik-apik ya ana sempak sing modele seger-seger ngono sing sempriwing ya ana ya terus aku parak rene ya urung kok bersalin lan Loh, ya kondo mas, kowe meneh ameh luru gombal. Ora usah ngeget-geti ngono kowe. Ayo rene tak doi barang-barang sing apik. Loh, apik-apik ah mas. Tapi iki kok ora baju sing baju ngono. Usah, tak milih celana sing warna ireng nganggo tanggone ngalong iki ben rada pantes. Wah, ben ketoke. Kemejan sing panjang polos iki. Panjang polos. Wah, kok lho kono sing kae lho, sing polos panjang ae ben aku iki ketoke Mas. Dijajal ora Mas? Untuk jajal lan tak bayar. Ya, Jajal lah. iki kok jajal iki. Kono kalau balik ya bayar mas. Oh, siap-siap. Duitku akeh. Cocok Iya, mas. ganteng ya. Kene iki harus dandan iki masane sareng gawe bab BRN tapi karo aku wis kaya bagaikan langit dan bumi. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar. Wes, balik aku. Loh, mas, kari mas, ada kami kari lo. Ojo lali rek, yen kue seneng karo channel iki, subscribe, Share. Lu ben iso nukokno kancaku untuk pasangan, ya. Yo. Sun. Lanjut part 2 nek kue kakek sing like nang video iki. Mantul.